Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ingat kami hormati Ketua PCM Sukiwaras lan sedaya jajaranipun, Ketua Aisyah PCM Sukiwaras lan sedaya jajaranipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu saking ranting PCM Sukiwaras lan secara khusus saking ranting Wedolo ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalam kesempatan punika kita tasih diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi iman lan Islam, nikmat ingkang arupi kesehatan dan kesempatan sehingga kita tasih saged meluangkan waktu untuk tafakkur fiddin, untuk mendalami agama melalui kajian ketarjian ing dalam kesempatan punika. Salawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun, dan sedaya tiyang ingkang anderek sunnahipun sampai dinten kiamat. Bapak dan Ibu sedaya ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pun disampaikan nggih menawi teng undangan nggih pilih judul sing diwenehi teng kula niku fikih salat nggih Pak. Ya. Kersane kula matur sesuai kalih topik. Berarti sing bakal kita bahas ingin menika napa fikih salat miturut tarjih Muhammad dia. Bapak lan Ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah. Sing nomor setunggal sing bakal kita bahas ta'rifus salat. Pengertian apa? Salat. Salat niku maknane napa? Menawi kita mengkaji nopo kemawon Pak. Niku biasanya pembahasan niku diwiwiti kalih pengertian secara lugatan, secara kebahasaan, terus disusul nopo istilahan utawa syar'an, secara istilah utawa secara syar'i. Nah, salat Bapak lan Ibu sedaya kang dimulyakaken dening Allah niku secara bahasa atau secara napa lugatan maknanipun inggih menika addu'au bi khairin. Addu'au ndongakno bi khairin kelawan kesaenan utawa keapikan. Niku napa makna salat secara bahasa. Berarti salat secara bahasa niku napa ndongakno kelawan kesaenan. Ing napa kok kita simpulake kados niku? Menawi jenengan waos teng surah At-Taubah Pak, ayat 103. Allah Subhanahu wa taala dawuh khud min amwalihim napa? Shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nabi Muhammad dikengken napa? Mundut saking tiang-tiang muslim niku napa? Zakat. Tapi nak sak badani tiang-tiang muslim niku nguwehake zakat ya Pak. Nabi Muhammad dikengken napa? Wasalli alaihi wasallim lan mausa
atau ndungakno kesaenan sira Muhammad alaihim yang atasi wong-wong sing wai zakat. Inna salataka sak temene donga kesaenan ala sakanulahu bakal apa membawa ketenangan. Oleh sebab niku Pak Tebu. Salat secara bahasa napa? Addu'au bi khairin. Makna wa sholli alaihim niku napa? Ud'u bi khairin alaihim, ud'u dungao sapa sira Muhammad bi khairin kelawan kesaenan alaihim ing atase wong-wong sing kuwi zakat. Berarti sholawat niku secara bahasa napa, Pak? Addu'au bi khairin. Dungakno kelawan kesaenan. Berarti mboten dungakno kelawan apa, Pak? Keelekan. Berarti dunga sing sae. Niku secara apa? Bahasa. Nah, sak niki, Pak. Sing diwastani salat nunggui syariat niku napa? Dawai ulama-ulama fikih napa, Pak? Sing diwastani salat niku aqwalun wa af'alun. Aqwal enek pira-pira napa? Ucapan. Wa af'al enek pira-pira napa? Penggawean. Muftatahatun bitakbir. Sing diwiwiti to sing dibuka kelawan takbir. Niki takbir napa, Pak? Takbiratul ihram. Mungkin kita bahasnya. Berarti takbir sing didamel buka salat niku diwasani napa takbiratul ihram. Ing napa kok diwasani takbiratul ihram, Pak? Artosipun takbiratul ihram niku napa? Takbir ya berarti tak wawasan Allahu Akbar. Lah sak niki ihram niku napa, Pak? Ihram niku napa? Ihram napa, Pak? Ihram niku napa? Ihram niku saking tembung haram. Haram niku napa? Barang sing dilarang. Nak jenengan badhe napa nglampahi haji kan nglampahi ihram. Damel bagian ihram berarti enek larangan lah. Larangan. Berarti takbir mriki nggih enek kaitane kelawan larangan, Pak. Berarti nak jenengan pun Allahu Akbar sing dilarang napa napa kimon, Pak? Sing dilarang napa? Nglampahi sing batalno salat. Kados napa, Bu? Sing batalno salat niku kados napa, Bu? Antut. Dadi lanjut dengan Allahu Akbar wa tadi kerucuk-kerucuk terus di entotone asal mboten, Pak. Nah, dimaksud ditoa ya berarti salate batal. Napa, Bu? Sing batalno salat napa, Bu? Ngentut beto ge. Kok topik iki kok ngentut. Salian ngentut liyane. Napa, Bu? Napa, Bu? Ngobrol tok jandoman karo tangga liyane. Tangga sebelah sop. Asal apa mboten Allahu Akbar jenengan terus napa? Ngobrol, Bu, sing jenengan masak diwau napa? Asal apa mboten, Bu? Boten, berarti napa ngobrol niku senajan halal tapi nek jenengan pun Allahu Akbar dados haram. Allahu Akbar. Jenengan kok kesel, Bu? Terus napa, Bu? Wis layah-layah dhisik. Allahu Akbar terus ditinggal napa? Bubukan. Salate batal apa boten? Batal. Oleh sebab niku takbir sing didamel ngawiti salat niku diwasani takbiratul ihram. Artosipun nek jenengan pun maos Allahu Akbar sedaya ucapan lan sedaya penggawian sing boten enten kaitane kelawan salat napa? Menawi jenengan lampahi niku mbatalake salat. Nabi nek jenengan pun salam angsal mah malih. Makanya Allahu Akbar terus sampai salam jenengan ngentut assalamualaikum warahmatullahi terus ngentut. Salatnya dibalingin apa boten? Boten. Tapi sing wajib salam mengok melengok ngentut melengok niku apa?
nganan dan sengiwa. Sengiwa sunah bu. Daging nopo kok sunah? Dan mengi kita bahas ya. Daging nopo kok jenengan duweni pendapat bilis sing wajib kok melengok nengen. Berarti nak assalamualaikum terus tuwut tu nah. Kurang melengok ngiwa. Berarti solatnya dibalik ini mboten pak. Mboten nggih. Nah mengi kita bahas ya si. Salam niku sing wajib nengen ngiwa tomo nengen mawon. Utama maksudnya salam sing pertama atau salam sing kedua lah niku. Berarti kesimpulannya pak, sholat niku akwal wa af'al. Piro-piro ucapan, piro-piro peng gawean. Akwal, piro-piro ucapan. Contohnya nopo pak, teng sholat niku sing ucapan. Maus al-fatihah, qiraatul fatihah. Ini berarti ucapan. Nopo kemauan bu? Saliyane al-fatihah nopo? Takbiratul ihram. Terus enek takbir intiqal. Sing wajib takbiratul ihram atau takbiratul intiqal? Tok kabeh wajib, tok kabeh sunah. Dan mengki kita bahas. Terus teng rukuk, teng sujud, teng iktidal. Niku nggih enek napa doa. Terus wawasan tasyahud. Wawasan apa? Tasyahud. Wawasan sholawat ing atase Kanjeng Nabi. Niku sing contoh napa akwal, pira-pira ucapan. Sing nomor kali akwal, berarti komponen sholat enten kalih, Pak. Nek mboten ucapan nggih perbuatan. Atau penggawean, contohnya apa penggawean? Rukuk, sujud, apa kemauan pak? Iktidal terus? Lungguh yang antara sujud loro terus apa? Lungguh, nanti kok kita tasawut. Ini kok apa? Af'al. Sing muftatahatun bitakbir. Sing dibuka kelawan takbir. Berarti sholat niku kudu dibuka kelawan apa? Takbir. Sing diwasani napa mau takbiratul ihram. Terus wa muhtatamatun bitaslim. Lan kudu ditutup kelawan salam. Cobain jenengan Mas tasik bingung mau sing wajib salam pertama atau salam kedua atau karo-karone wajib. Bisyara'it makhsusa kelawan pira-pira syarat sing khusus syarat-syarat salat napa Pak misalnya. Napa? Istiqbal kiblat, ngadep kiblat. Terus satrul aurah, nutup aurah. Terus napa ngimawan bu? At-taharah minal hadasain, suci sanging hadas roh. Roh hadas kecil lan hadas gede. Terus napa pak liane? Napa pak? Ha niku, berarti at-taharah fi makanihi, suci panggonan salate. Panggonan salate kudu napa Pak? Suci. Klambine wajib suci napa mboten? Wajib. Terus napa malih? Fi thaubihi wa makanihi terus napa? Pakaiane suci, panggonane suci terus napa? Awake suci, Pak. Lah nek wong salat terus penggaweane napa Pak ngrasani wong liya niku atine suci napa mboten? Salate sah napa mboten? Ya tetep sah Pak. Berarti suci hati niku napa mboten syarat justru jenengan salat niku napa nyuceni hati soalnya inna sholata tanha 'anil fahsai wal munkar. Salat niku saged nyegah saking perkara sing fasak lan perkara sing mungkar. Niku contoh syarat salat. Nak syarat kali wajib niku bedane napa Pak? Syarat kali rukun niki penting Pak. Meskipun jenengan wis ngaji kayak cilik tapi niki penting. Bedane syarat kali rukun napa Pak? Sing jelas syarat niku angsal ditinggalno napa mboten? Nak ibadah syaratnya mboten dilampahi sana apa betul?
Boten salah, misalnya jenengan salat ngadep ngetan, boten madhep kiblat. Senajan jenengan nglakoni rukun, takbir bener, al-fatihah bener, tapi sholatnya madhep ngetan. Sah apa boten, Pak? Boten sah. Ya, berarti kesimpulan syarat niku kudu dilakoni. Nah, wajib kudu dilakoni napa boten, Pak? Wajib dilakoni atau rukun niku nggih wajib dilakoni. Contohnya napa, Pak? Qiraatul Fatihah maos. Al-Fatihah maos, Al-Fatihah niku wajib dilakoni. Apa sedaya tiyang salat kudu maos Al-Fatihah, Pak? Nah, salate piyambakan munfarid wajib. Imam, Pak? Wajib. Makmum. Cukup burung ngono to melok maca Al-Fatihah. Lah niku khilaf, Pak, mungkin kita bahas ya. Tapi intinya nak wong dadi imam, dadi makmum wajib maos Al-Fatihah. Sing khilaf niku nak makmum napa ngrungokno wacane imam niku kewajiban maca napa? Mboten niku enek perbedaan di kalangan para ulama. Tapi intine, Pak, rukun salat niku kudu dilampahi. Berarti nek enek wong salat mboten maos Al-Fatihah, Pak. Salate mboten sah. Mboten rukuk utawa mboten sujud. Salate sah napa mboten? Salate sah napa mboten? Nggih, Mbok. Mboten. Berarti jenengan salat mboten kurung rukuk, mboten kurung sujud, salat, salat yang mboten sah. Berarti syarat lan rukun niku kudu wajib dilampahi. Nah, ene ibadah mboten memenuhi syarat lan rukun, berarti ibadah mboten sah. Saged dipahami nggih? Lah sakniki bedane syarat kalih rukun apa, Pak Tabung? Niki penting, Pak. Mboten sedaya jenengan wis ngertos ya. Ngopo pengajiane kok salat? Tapi wong sing muni-muni kadang ditakoki ya ora iso jawab, Pak. Bedane syarat kalih rukun apa? Bedane syarat kalih rukun apa? Sing jelas karo-karone wajib. Tapi bedane napa, Pak? Syarat niku teng jebone salat, rukun niku teng jerone salat. Niku eling-eling, Pak. Contohnya syaratnya sholat apa? Istiqbalul kiblat, ngadep kiblat jenengan Allahu Akbar lagi nggoleki kiblate. Asal mau pinten, Pak? Allahu Akbar teko masjid madhep mriko kok, madhep ngetan. Lagi takok pinggire, kiblate ndi to? Oh, kiblate mriko. Berarti terus napa? Geser. Sholatnya sama mboten? Mboten. Soale istiqbalul kiblat ngadep kiblat niku kudu dilakoni sadurunge sholat. Jenengan mlebet masjid, Pak. Mboten namung katokan cekak mawon. Napa, Pak? Pupune yo ketok. Terus napa? Nglakoni sholat Allahu Akbar lagi golek sarung. Sana mboten, Pak? Mboten. Soale nutupi aurat kudu dilakoni sadurunge nglampahi sholat. Niku sing diwasani apa rukuk syarat sholat. Nek ngomong sholat niku berarti teng jerone napa, Pak? Sholat. Contohnya rukun sholat apa? Maos Al-Fatihah. Maos Al-Fatihah sak derenge Allahu Akbar takbiratul ihram. Asal mboten, Pak, tak cecel, tak apa tak cicil dhisik. Saurange sholat Al-Fatihah dicicil dhisik. Lagi Allahu Akbar niku mboten angsal nggih. Berarti bidangi, nak syarat niku teng jebone salat, nak rukun teng jerone salat. Lah saiki nak niat, Pak, teng jebone salat atau teng jerone salat? To teng jerone salat. Jebo teng jero, Pak, niat. Teng jebone salat, Pak. Teng jebone salat ya? Jenengan nak sholat dhisik niate atau dhisik takbire, Pak? Takbire. Ya, dhisik takbire, Pak. Berarti Allah apa lagi niat sholat. Tapi enek wong sing sholate usoli, Pak. Meskipun Muhammadiyah mboten damel
usolli. Mengge kita badhe salat napa asar. Usolli fardus asri. Arba rakaatin napa? Mustaqbilal kiblati, adaan imaman atau makmuman lillahi taala. Usolline sak durunge salat to, sak badane Allahu Akbar. Nah saiki niat niku teng jerone salat atau teng jabane salat? Sak derenge. Lah saiki niat niku syarat atau rukun? Rukun, ibu e jawab rukun. Nak rukun teng jero atau teng jaba, Bu? Teng jero. Syarat. Jenengan riyen nalika tasik sekolah nggih. Niku diulangi nak niat niku rukun to syarat? Rukun to syarat? Sing tau sinau sulam Sofinah sinten? Sulam Sofinah sinten sing tau sinau? Teng sulam Sofinah kan arkanus sholati sab'ata asyar. Arkanus sholati utawi pira-pira rukune sholat iku sab'ata asyar enek pi tulas. Nomor siji napa, Pak? Al awal niyah. Nomor siji niat. Padahal niat niku jadi jenengan enek syarat enek sing muni rukun, aku yo bingung. Makanya niku khilaf, Pak, khilaf ya. Tapi nek jenengan umume wong Indonesia mergo napa mazhabe Syafi'i. Mergo mazhabe Syafi'i rata-rata ndalani nak niat niku rukun mboten syarat. Berarti nak rukun kudu teng jero salat, padahal salat niku kawitane takbiratul ihram. Lha piye, Pak? Makanya niat dhisik to takbiratul ihram dhisik? Niat dhisik. Enggak, pengertian sholat apa? Sholat itu kan akwal wa af'al, piro-piro penggawaan, piro-piro ucapan. Muftatah atau ditakbir, sing dibuka melawan takbir. Berarti jenengan definisi ini jenengan rubah. Saiki napa muftatah atau biniyah, dikawiti kelawan ni niat. Kelawan niat atau kelawan takbir, Pak? Meskipun bingung ya. Makanya nak miturut madhab Syafi'i, mergo niat niku rukun, takbiratul ihram yo rukun. Oleh sebab niku nalika wong nglakoni salat antarane niat teng ati lan mausan takbir Allahu Akbar niku kedah muqoronah. Muqoronah niku napa? Bersamaan to berbarengan. Berarti atine jenengan usolli, lisane jenengan maos Allahu Akbar. Iso napa mboten, Pak? Satu klikan. Terus secara apa? Bersamaan atau harus mencing. Bisa enggak, Pak? Sakit napa mboten, Pak? Ati usolli, lisan Allahu Akbar. Sakit napa mboten, Pak? Tenang tapi aku ya orang ngantri lah jenengan. Nalika Allahu Akbar paling niate dhisik. Gak tahu dibareng apa toh. Iso ana mboten, Pak? Makanya nek wong sing salate gak dadi-dadi niku, Pak. Allahu Akbar gak dadi. Allahu Akbar mesti matem wong gak dadi. Allahu Akbar cek gak dadi nek. Nabi untung nak posisine salat ijen to dados mak mung sing nyedhekno nak dados imam, Pak. Allahu Akbar. Makmume wis nyuwate Allahu Akbar dadak gak. Terus ping telu nu gak jenengan bengko, Pak. Terus jenengan apa? Jenengan apa tarik tangane wis apa? Mundur. Takbir gak iso kok. Delok aku. Allahu Akbar. Terus jenengan melengok. Delok to ping pisan aku dadi to. Padahal yo gatal iso. Intine, Pak. Intine
niat niku rukun utawa syarat niku perdebatan di kalangan para ulama. Nak munggu madzhab Syafi'i dados rukun, makane rata-rata wong Indonesia niku nak ditakoki rukun salat napa? Salah setunggalipun pasti ni niat. Mboten enten syarat salat napa niat niku gak enek wong sing jawab ngono. Mergo rata-rata napa madzhab Syafi'i. Lah tarjih niku yen nggih kados niku, Pak. Teng awet jelas tunggal terus tarjih niat niku rukun. Nami nak sak niki niat niku mboten rukun, Pak. Napi dados syarat. Nani napi niki jenengan ilmui lho, Pak. Ilmui mawon nggih. Napi nak jenengan ujian nopo ke mawon yo jawab rukun. Jelas sing ngoreksi jenengan disalahno, Pak. Karo sing ngoreksi. Tapi nak mung gue tarjih sak niki niat niku syarat salat kados pendapat jumhur ulama. Sedaya mazhab saliyane mazhab napa? Syafi'i, berarti mazhab Hanafi, Maliki lan Hambali duweni pendapat bilih niat niku syarat salat. Berarti niat niku angsal teng jabane salat. Berarti jenengan ape nglakoni salat niat teng ati nembe Allahu Akbar mungge jumhur ulama napa sah. Nabi nak mungge madzhab Syafi'i boten sah. Nah jenengan jawab la usoli niku terus pundi? Usoli sing diwaos teng lafat teng lisan niku kan hukume sunah, Pak. Niku nggih niat, niat tapi sadurunge mlebu salat mengke nak Allahu Akbar dibarengi kali niat teng ati. Berarti intine wong usole niku mesti niate loro, Pak. Sing pertama dilafadzno, sing nomor kalih teng ati. Sing dilafadzno niku mergo nglafadzno niat niku sunah, berarti sadurunge napa takbiratul ihram. Tapi panggonane niat niku teng ati. Lah sing teng ati niku dibarengno teng waosan Allahu Akbar. Angel tenang, mau niatnya gak barbar, Pak. Makanya kuwi penting ngaji, Pak. Kalau jelas mau niat, mungkin sak jam pengajian mau niat dok. Tapi timbang gak bar gitu, napa, Pak? Lajeng akeh. Sing kita bahas, Pak, insya Allah kita bakal membahas hadis-hadis pokok tentang napa? Masalah sholat. Atau hadis pokok tentang napa? Masalah sholat. Atau hadis umdah tentang masalah apa? Sholat. Maksudnya hadis umdah atau hadis pokok ini pun apa, Pak? Hadis sing jelas no bila sedoyo sing disebut no teng hadis niki dados rukune sholat. Niki penting loh, Pak. Penting. Maksudnya kadah tiang melakoni sholat jenengan kayak cilik melakoni sholat tapi ditakoki misalnya takbiratul ihram niku hukumnya napa? Rukun sholat. Dan dalilnya napa? Gak iso. Rukuk niku wajib napa sunah? Sunah atau wajib, Pak? Rukuk. Wajib. Tapi wawasan subhana rabbiyal azim sunah atau wajib? Sunah atau wajib, Pak? Sunah. Tenang nih. Sujud wajib atau sunah, Pak? Wajib. Wawasan subhana rabbiyal a'la sunnah, berarti ditinggal gak apa, Pak? Oleh atau gak ditinggal? Sunnah ini dilakukan. Oh, sunnah ini tetap dilakoni. Nah, ini kok. Oleh sebab ini kita bahas ya, sing wajib nopo kemawon, sing sunnah nopo kemawon. Meskipun jenengan pun ngaji nalikotasi alit sulam safinah arkanus sholat ini apa? Sab'ata asar. Utawi rukuni sholat itu sab'ata asar bi itulas. Ini jeling ngomong betul, Pak. Kau gak tahu ngaji sulam saminah ya? Belas ya. Oke. Hadis pokok teng masalah sholat, Pak. Ini hadisnya jenenge hadis al-musi fi sholatihi. Atau hadis al-musik sholatau. Hadis sing jelas no enek sahabat sing lakoni napa sholat terus disalahno karo nah
Nabi. Menawi jenengan tinggali teng kita Bulughul Maram. Gadah nggih kita Bulughul Maram. Dianggit atau dikarang kalian sinten Pak? Bulughul Maram. Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani boten Ibnu Hajar Al-Haitami. Kitab niki populer Pak. Roto-roto Muhammadiyah yoga gadah. Teng mriku hadis tentang masalah sholat itu disebutake teng kitab sifatis sholat teng napa bab sifat sholat hadis pertama nih coba hadis ini dikutip kali HPT niki HPT jilid 3 nggih sastunipun bukune ageng Pak tapi kula sering ngaji niku tak protol soalnya nak gede yo kabutan gawa aku jadi sakmene tok niki napa tuntunan sholat lima waktu hasil Munas Tarjih di Jogja tahun 2015. Sak derenge pun teng HPT jilid setunggal niku pun dibahas enek kitabus sholat tahun 1929. Niku putusan Tarjih pertama Pak tahun 1929 teng Solo. Berarti Muhammadiyah niku pun kathah bahas masalah sholat Pak. Pembahasan sholat pun nenten kali keputusan 1929 jenengan pun lahir Pak pun lahir bu jereng terus mingguanane 2015 di Jogja yang pun dibahas terus enek fatwa-fatwa Tarjih Pak sing dihimpun teng TJA TJA itu napa Pak napa bu TJA nak HPT napa himpunan putusan Tarjih pun nenten pinten HPT Pak jenengan gadah pinten kali HPT jilid setunggal lan tiga HPT jilid kali pundi Pak dereng wonten ya berarti ibarat anak melahirkan anak pertama langsung anak ketiga anak keduanya mana Pak? Belum lahir ya enggak canda Pak, yang HPT jilid 2 itu masih dalam proses karena notulen rapatnya ada beberapa data yang belum ditemukan. Di samping ini Pak, kita enggak ada TJA, tanya jawab agama pun wonten pinten jilid. Saniki pun enten pinten Pak? 8. Pun enten 8. Jilid berarti nak wong Muhammadiyah niku Pak, pingin paham-paham agama Muhammadiyah minimal jenengan gadah 10 buku. HPT jilid 1 lan 3 terus TJA sing isine napa fatwa-fatwa Tarjih pun nenten 8 jilid. Niku nak jenengan damel cecekelan supados ngamal niku pun cukup Pak. Pun napa? Cukup niku asli pandangan Muhammadiyah. Tapi njenengan mau teng kitab-kitab sing sak liyane niku Pak, isoba cocok kali Muhammadiyah isoba beda. Nak beda ya salah njenengan, bukune keliru kok. Mboten keliru ya, maksudnya buku niku kan atau kitab niku kan mboten napa kudu nyocoki pandangan Muhammadiyah. Misalnya enten soal jawab ahasan niku umumnya nggih diwaos kali tiyang Muhammadiyah enek sing padha enek sing mboten lan jenengan jukuke teng pengajaran salat ahasan to napa tanya jawab ahasan soal jawab nih ahasan niku kadang nggih padha kali Muhammadiyah kadang nggih beda berarti nak beda ya memang beda lan oleh sebab itu paling enggak jenengan kalau enggak ada 10 buku itu penting Pak kita bahas masalah hadis yang jelasakin apa? Sholat nah ini Rasulullah dakwalan masjid ini hadis Abu Hurairah nih Rasulullah suwijine dina melbu masjid masjid apa Pak? Masjid apa Pak? At-Taqwa masjid At-Taqwa atau masjid apa? Masjid Nabawi ya Nabi melbet masjid nah niku Nabi mlebu masjid. Sak badane Nabi mlebu masjid, enten sahabat nggih mlebu masjid terus nglakoni salat. Lakoni napa, Pak? Salat.
Terus sahabat niku nyamperi Nabi. Tau nyopo? Nabi. Nak wong Islam penyopo Nabi berarti mengucapkan apa Pak? Assalamualaikum. Karena Nabi nggih di jawab waalaikumsalam. Tapi nalika niku Nabi langsung dawuh Pak, irji fasolli fa innaka lam tusolli. Irji balik no sapa sira fasolli mongko salat sapa sira fa innaka mongko stune sira iku lam tusolli urung salat. Berarti salate dianggap apa Pak? Dereng sah. Terus mergo sing ngongkon Nabi Pak. Nabi niku kan wong sing paling pinter babakan aku mau salate dikongkon ngulangi kali Nabi sabar mau budal apa mboten Pak? Budal malih hari salat malih terus nyamperi Nabi malih Nabi tetep muni napa irji fasolli fa innaka lam tusolli. Dilakoni sampai ping 3 Pak. Nak wis ping 3 Pak, jenengan nglakoni penggawean ping 3 salah terus jenengan tetep meksa to? Meksa nglakoni to terusno to nyerah kowe Pak? Luwih apik nyerah Pak. Nek boten nyerah yo kesel malah. Wis ping 3 kok tetep salah. Makanya sahabat mau nggih nyerah Pak. Terus sahabat iki dawuh teng Rasulullah, to matur teng Rasulullah. Ya Rasulullah, alimni as-salat. Duh Rasulullah, jenengan ulangi kula babakan salat. Terus sak badan niku Nabi ngulang tata carane salat. Sing disebut nonton hadis niki Pak, hukume wajib. Niki penting Pak. Sing disebut nonton hadis niki mengke hukume sedaya wajib. Sing boten disebutake hukume sunnah. Nalika Nabi ngulang sholat Pak, Nabi dawuh terus pundi. Idza kunta ila sholati fakabir. Idza nalika kunta ngersake sapa sira ila sholati kelawan sholat. Maksudnya badhe nglampahi sholat. Fakabir mongko ucapo sapa sira dikon ngucap napa? Takbir. Takbir apa niki Pak? Takbiratul ihram. Berarti takbiratul ihram hukumnya napa Pak? Wajib. Nak takbir intikal Pak? Hukumnya apa? Sunnah. Hukumnya apa? Sunnah. Takbir intikal niku panggonane teng sekawan Pak. Posisi ini jenengan apa? Nalika jenengan ngadeg. Terus apa? Lawani ngadeg apa Pak? Lungguh. Terus jenengan apa Pak? Naik. Lawani naik apa? Mudun, berarti panggonane sekawan Pak. Mesti jenengan takbir intikal niku nek mboten lungguh ya ngadeg, nek mboten munggah ya mudun. Sakliyane posisi niki mboten nenten takbiratul intikal Pak. Contone napa takbir intikal? Perukuk, berarti jenengan ngadeg terus pe mudun. Wis pokoke ngono wae. Panggonane apa? Papat. Nah, berarti nak takbir inti kalau hukumnya apa? Sunnah. Berarti sing nomor sepindah Pak, rukunin sholat takbiratul ihram. Mau mau kita bahas yang apa diwasani takbiratul ihram. Terus tsumma qra' mataya sarama aka minal Qur'an. Terus Nabi dawuh tsumma mawqiri iqra' mawsu sapa sira ma ing barang tayasara kang gampang apa ma minal Qur'an saking Quran. Terus Nabi dawuh dikengken maos surat sing gampang saking Quran. Tapi niki sing dados wajib Pak. Surat napa niku? Sing gampang saking Quran niku napa Pak? Al-Fatihah to kun huwele. Nah yo ndi Pak? Al-Fatihah kalau kun huwele. Nah yo kun hujane. Tapi sing diwau saben-saben wong lampah salat mesti Al-Fatihah. Kul huwele niku. Napa Pak? Kadang-kadang mawon lho. Napa mboten sedaya tiyang mesti maos napa kul huwele. Ta kul huwele jenengan maos nalika imame wis kebulet Pak. Imame bulet ya makmume ben bener ya bingung ya Pak. Akhire imame nyelotok kul huwele. Niku.
Intine matanya sarama akan minal Quran niku Al-Fatihah. King nopo kok Al-Fatihah niku dianggap surat sing gampang, Pak? Mergo nomor 1 napa, Pak? Al-Fatihah niku umul kitab to umul Quran. Nak jenengan ningali Quran, Pak. Quran niku wonten 30 juz. Enek 114 surat. Qurane jenengan sami, Pak, nggih. Sami to. Ayat surat pertama mesti Al-Fatihah. Makanya Al-Fatihah niku surat sing paling layak diapal. Makanya Al-Fatihah hukumnya wajib. Berarti hadis ini sing wajib napa, Pak? Pertama takbiratul ihram, nomor kali napa? Al-Fatihah. Antara ni takbiratul ihram lan Al-Fatihah wonten napa, Pak? Wonten napa kemawon? Doa iftitah, donga iftitah. Hukumnya napa, Pak? Sunnah ini apa kok sunnah, Pak? Boten disebutake teng hadis. Berarti donga iftitah hukumnya sunnah. Donga iftitah jenengan apa, Pak? Allahumma ba'id, terus saged wajah tu, saged Allahu Akbar kabira. Niku nak teng tarji sedaya angsal. Tapi nomor sing secara sanad hadis sing paling sahih apa? Allahumma ba'id. Soalnya napa muttafaqun alaih. Terus wajah tu niku rawahu Muslim riwayat Imam Muslim, berarti nggih saged di amal. Terus Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi kubrata wa asila. Niku hadis Ibnu Umar sing diriwayatake kali Imam At-Tirmidzi. Tapi nek teng Muhammadiyah mboten di dobel, Pak. Nah, teng masyarakat kan Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi kubrata wa asila, terus di dobel kali napa? Ini wajahku. Tapi nak teng Muhammadiyah di amalmu ijen-ijen to dewe. Tapi sedoyo angsal di amalmu. Tapi hukumnya sunnah. Faidahnya jenengan ngerti sing wajib kali sing sunnah napa, Pak? Nek jenengan Allahu Akbar terus lali terus bismillahirrahmanirrahim, berarti wis maos napa? Al-Fatihah. Lali nembe iling dereng maos donga iftitah. Sing jenengan lakoni napa, Pak? Kalau jenengan tebu, jenengan salat kados niku. Lanjut wae to dibatalno Al-Fatihah terus nyusuli donga iftitah, Pak? Lagi napa kok lanjut? Nak kados niku berarti lanjut wae. Lanjut. Kenapa mau kok lanjut? Al-Fatihah hukumnya napa? Wajib. Donga iftitah sunnah. Nak jenengan batalno bareng wajib angsal mboten, Pak? Jenengan kodok sholat wajib dibatalno angsal. Asal apa buten, Pak? Buten. Nabi nak jenengan sholat Senin Kemis, Pak. Diundang konco tu enak buan, Pak. Terus nopo? Panganan ini enak, prasmanan, sate, macam-macam. Jenengan teko ya kemecer, Pak. Terus poso ini di batal lo angsal apa buten, Pak? Angsal, Pak. Angsal. Wong kados niki nggih angsal. Mboten angsal didarani awak-awak mi penting kok panganan ketimbang poso. Tapi masalahe Nabi dhewe ya tau poso sunah terus batalno suwijine dina enek tanggane Nabi muwai napa kuwe. Nalika niku Nabi metu terus kuwe ne disimpen kalih Aisyah. Nalika Nabi teko Aisyah niki bojo sing apik, Pak. Bu nggih. Ngerti anak wewan kue to roti, roti ini ya disimpen iling ga bapak ini. Nah jenengan oleh wewan jenengan delik no kanggo bapak ini atau dipangan diwe, Pak? Enak makan diwe, Pak. Bapak ini gak penting ya.
kesuwen wae. Wis bapake kan budal warung wae. Nanti nggih duwite dhewe. Kenaan njaluk duwe ibuke. Tapi Aisyah niku nggih ilang Kanjeng Kanjeng Nabi. Nanti kalau Nabi teko, Aisyah matur dengan Kanjeng Nabi, do Kanjeng Nabi diwawe nek wong sing weweh napa kuwe. Terus sing dilakoni Kanjeng Nabi napa cukup kuwe terus di mangan. Terus matur kali Aisyah, laqad asbahtu shaiman, sak temene aku mau nggih po. So terus Nabi mbak batalno. Berarti nak poso sunah kemek di batalno. Balik ke mau Pak. Berarti nak wong pun kadung mau Al-Fatihah, donga iftitahi napa? Lali niku Al-Fatihah mboten kena dibatalno. Mergo nyusuli barang sunnah. Berarti tetep lanjut. Tapi nak jenengan mboten ngertos sing wajib sing sunnah Pak. Turu pun sing sunnah mesti sing jenengan lakoni napa? Lali donga iftitah ya, berarti Al-Fatihah di batalno. Niki pentingnya jenengan ngertos sing wajib lan terus sing rukun lan sing sunah. Terus sakliyane donga iftitah wonten napa, Pak? Mau takbiratul ihram. Lah sing ngangkat tangan hukumnya napa, Pak? Hukumnya napa ngangkat tangan? Sunah tenan, Pak. Sunah kok wajib ngangkat tangan? Sing wajib niku Allahu Akbar, ngangkat tangan nih sunah. Berarti jenengan sholat mboten usah ngangkat tangan, Pak, sholat ya sah, tapi gak usah dijajal loh. Bapak mari ngaji terus gak gelem ngangkat tangan, dari sing dadi masalah. Ngangkat tangan niku hukumnya sunah. Panggonane teng pateng panggenan, Pak. Nomor setunggal apa nalika takbiratul ihram. Nomor kali apa? Indar rukuk nanti kan jenengan badhe rukuk. Terus napa indar iktidal nanti kan jenengan iktidal maos napa sami Allahu liman hamidah. Nomor sekawan napa Pak indal qiyam minat tasawuf awal nanti kan jenengan ngadeg saking tasawuf awal. Berarti patang pang nggenan sakliyane patang panggenan mboten nenten ngangkat tangan. Enten men mriki badhe takbir ngangkat tangan Pak. Allahu Akbar. Kok badhe takbir, badhe sujud, Pak. Ngapunten. Badhe sujud terus ngangkat tangan. Wonten? Mboten. Bangkit saking sujud teng lungguh antara dua sujud. Ngangkat tangan apa mboten? Mboten, mboten, Pak. Ngelani ngangkat piye? Tapi nak mau stabil jelas, nggih. Terus napa kemawon, Pak? Antara ni takbiratul ihram dan al-fatihah enten apa? Wawasan ta'awud. Ta'awud ni ku hukumnya sunnah. Kulot cepetake waktu ni pentek ya pas. Terus al-fatihah sak badan ini ku Nabi dawuh apa? Thumarka hatta tatma'inna roki'an. Terus awak muruquk sam hatta sehingga tatma'inna tumaknina sopoh siro roki'an halih rukuk. Berarti nomor siji takbiratul ihram, al-fatihah, terus rukuk. Terus antarane al-fatihah kali rukuk enten napa kemawon Pak? Wacanan surah hukumi napa? Sunnah. Wawasan amin hukumi napa Pak? Sunnah atau wajib Pak? Amin itu bagian al-fatihah napa betul? Tenang Pak. Teng Qur'ane jenengan amin niku wonten apa mboten? Mboten. Berarti termasuk ayat Al-Fatihah. Mboten. Berarti waosan amin niku sunnah. Terus mau surat. Hukumnya napa? Sunnah, Pak. Enggak disebut teng hadis e kok. Hadis e nyebut napa takbiratul ihram, Al-Fatihah terus rukuk. Tapi rukuk niku kedah tumak nina. Tumak nina rukuk niku napa? Tumak nina niku anteng sedelok. Intine napa? Rukuk niku kedah napa? Antarane napa? Unuk. Unuk niku napa? Gulu. Terus
ad-dhahar punggung niku lurus tuh. Nek mboten lurus kemungkinan mboten tumak ninah. Terus ya hadis sih Pak, pamono Nabi rukuk diwai gelas enek isine banyu. Banyune niku gak nggu nguling. Berarti wong sujud sing salah Pak. Nek mboten jungkir mengisor kenemenan akhirnya napa banyune utah utawa jenggoke keduren. Pokoke nek jenengan pengin ngukur rukuke bener apa mboten wai napa gelas teng dhuwure gegere jenengan ngerjik guling ya berarti niku dereng lurus ya kemungkinan praktek kudune gak cukup Pak. Nah niku ya terus tumarka hatta ta'dilla qa'iman terus dikangen ngadeg sampai iktidal jejeg. Berarti sing wajib rukuk kalih tumak nina. Nalika kita rukuk wawasane napa Pak? Sing jenengan waos napa? Subhana rabbiyal azim. Salata marat waos ping 3. Saged ugi napa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Niku nggih. Niku sing umum diwaos kalih tiyang Mama jeking napa Pak? Soalnya teng hadis Aisyah dijelasake Rasulullah niku napa yukthiru ayyaqula fi ruku'i wa sujudi. Rasulullah niku ngake-ngake-ake maos ing dalam rukuk lan sujud subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli. Ngake-ngake-ake maksudnya napa Pak? Ya berarti sing diajekno Rasulullah niku napa? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli. Terus Aisyah jelas lagi karena nyata awal Quran Rasulullah nalika maus niku kaya nakwili to nafsiri ayat to surat al Quran surat napa Pak? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi napa afwaja fasabbih anek tas bihamdi rabbika anek tahmid wastaghfir anek is tifat. Berarti anak tiga Pak, napa? Tasbih, tahmid, istighfar. Nalika jenengan mau subhanakallahumma. Berarti anak napa Pak? Subhanaka. Tasbih. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika anak tahmid. Terus Allahumma ghfirli anak istighfar. Berarti anak jenengan mau ngerukuk lan sujud subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Kaya jenengan ngamalno perintah Gusti Allah napa? Fasabbih bihamdi rabbika napa? Wastaghfir. Nah niku Pak. Yang napa kok wong Muhammadiyah sing umum didamel niku nggih. Tapi hukumnya napa? Sunah. Senajan sunah tetep dilakoni. Nah niku. Terus iktidal. Iktidal wajib hukumnya Pak. Berarti nek jenengan rukuk terus sujud langsung. Gak gelem napa? Iktidal. Salate sah napa mboten, Pak? Mboten sah. Iktidal niku jejeg teng posisi semula. Wawasane napa, Pak? Rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamdu to Rabbana lakal hamdu, Pak? Sing bener sing ketipu. Rabbana lakal hamdu to Rabbana walakal hamdu. Sama aja Pak ya. Berarti kali-kali yang sama. Rabbana lakal hamdu to Rabbana walakal hamdu. Nak ditambahi Pak. Allahumma Rabbana walakal hamdu angsal. Allahumma Rabbana lakal hamdu angsal. Mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Jenengan mil'u to mil'a Pak? Mil'us samawati to mil'as samawati Pak? Wong enak sing jawab milku enak sing mil as ya. Sing bener sing ngikuti Pak. Karo-karone bener. Saged milu, saged mil as. Ya niku. Tapi hukumnya sunah. Sumasjud hatta tatma'inna sajidah. Terus Rasulullah nyebutkan apa? Dikengen sujud hatta sengko tatma'inna tumakni nasolo sihro sajidan kale
Sujud berarti sujud niku kedah napa, Pak? Tuwak ninah. Tapi takbir intikal nang iktidal terus sujud hukumnya napa kalau intikal? Sunnah. Sujud teh wajib. Anggota sujud napa kemawon, Pak? Napa Bu anggota sujud? Batuk. Tangan loro. Telu. Dengkul loro. Limo. Sikil loro. Pitu. Sikil loro, sikil tumit niku Pak maksudnya. Sikil pucuke sikil niku dipacat. Berarti anggota sujud wonten pinten, Bu? Sepakat Bu, Bapak yang jawab anggota sujud. Batuk wolu napa Bu? Ironge kudu ilang, Pak. Ironge jenengan lali ya. Berarti nak sujud ironge gak ditempel no. Kene apa Bu? Bapak e kok mboten jawab irung, wedi nak ironge pes. Tapi Rasulullah jelas no koyo dawuhe Bapak e. Dawuhe Rasulullah no. Umir tu an asjuda ala sab'ati a'dhumin. Umir tu diperintah sapa ingsun an asjuda ingin to sujud sapa ingsun ala sab'ati a'dhumin ing atase 7 anggota. Dadi Rasulullah matur apa? Diperintah kali Gusti Allah diingin sujud anggotane pinten? 7. Berarti bapake bener nak jawab 7. Tapi bapake keri irung, irunge keri gak disebut kali bapake. Tapi Rasulullah nalika matur atau jelasno alal jabah ing atase gathuk. Tapi wa asyara lan wa isyara sapa Rasulullah biyadihi kelawan tangane Rasulullah ila anfihi sing dididing irung. Berarti bathuk kali irung satu paket. Tapi dihitung si ji makane jawabane tetep bener kaya sing jawabane bapak e pi tu, tapi masalah bapak lali i romi lah itu Pak. Niku anggota sujud. Wong sujud berarti anggotane kedah tu 7. Tapi batuk kali irung diitung 1. Nah niku jenengan sujud sing diwas napa? Subhana rabbiyal a'la. Diwas ping 3. Saged napa subhanakallahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Terus sakit malih napa Pak? Subuhun kudus Rabbul malaikati waru koyok sing diwaos sak badane napa Pak? Traweh. Tapi nak sak badane traweh nak tarjih waosane napa subhanal malikil kudus, subhanal malikil kudus. Terus sing nomor 3 didawakno subhanal malikil kudus. Terus Rabbil malaikati waru. Tapi nak teng masyarakat niku subuhun kudus Rabbuna wa Rabbul malaikati waru. Tapi nak sing koyo kuwi diwaos teng apa rukuk lan sujud nak teng mawon ya subuhun kudus Rabbul malaikati waru. Hukume napa? Sunnah. Terus jenengan takbir intikal niku berarti sunnah. Tsummarfa hatta tatma'inna jalisan. Dikangen bangkit terus napa duduk tunggu ing antarane sujud loro hukume napa? Hukume napa Pak? Wajib. Sing jenengan maos napa Pak? Doa di antara dua sujud. Iki kula alon-alon. Ibu e dhisik, biasane ibu e sing pinter jawab. Napa Bu? Dungane. Enggak alon-alon sik Pak. Bu, napa? Rabbi firli, alon-alon sik. Rabbi firli, terus napa Bu? Warhamni, terus? Wajburni, terus Bu? Warfa'ni, terus napa Bu? Warzukni, nggih Bu. Rabbi firli, warhamni, wajburni, wahdini, warzukni. Mok 5 Bu. Padahal nek warfa'ni wa'afini Bapak ane jumlahi walu jenengan mau jaluk 5 sing dijalui Gusti Allah. Nak Gusti Allah dijalui seneng diwain apa betul? Seneng. Nak bapak dijalui Bu jenengan
jaluk duit mendino, 1.000 mendino. Semakin jaluk, semakin dikei to semakin gak dikei. Niku bedane Gusti Allah kali menungso ya. Nah, Gusti Allah semakin diminta apa? Dikasih. Tapi kalau manusia semakin diminta tinggal mere, makane pengemis niku, Pak. Nah, wong niku mendino teko teng omahe jenengan mesti jenengan ngucap elek. Iki wong piye to? Mendino rene wae kok malah napa? Malah nemen. Dikasih apa, Bu? Daging kok minta hati. Dikasih apa? Pokoke itulah. Tapi kenapa kok kita lima? Soale niku napa? Hadise niku sing dianggap luweh sahih, Pak. Napa? Allah maghfirli warhamni wajkunni wahdini warzuk. Enek tambahan sampai 8 niku, Pak. Sing nomor 8 niku sing mboten enten hadise. Niki sing jenengan niling-niling. Enek wa'afini terus napa? Wa'fu anni, sing wa'fu anni niku jenengan boleh ing kitab hadis napa kemawon mboten petuk. Tapi nak wa'afini wonten. Warfa'ni wonten, sing wa'fu anni niku sing mboten wonten. Dan nak mboten wonten sing nambahi sinten, Pak? Ya kuwi. Sing nambahi Imam Ghazali, Pak. Imam Ghazali, makanya tentang kitab ya anak tu tolibin, Pak. Hasiah kitab niki Fathul Muin ni sing pinginane wong Muhammadiyah pemahaman keilmuan Muhammadiyah keropos. Keng lama, wis gak tahu ngaji kitab Fathul Muin sing dikaji kitab putih ya kitab putih yang gerung iso moco iso. Tapi jenengan tak tahu iki yo. Sak lembar, sak kalimat, saya bingung ni. Moco ni, oh bukan ya harus kata belas. Awak kata tidak terasa. Enggak itu wong-wong sing gak seneng Muhammadiyah ya. Muhammadiyah keilmuan ni yo pokok. Bukti ni aku yang gawa Fathul Muin. Yo iso kitab kuning, yo iso kitab putih, yo iso kitab coklat lan kitab sak lintune pun. Dadi hukume napa sunah, dadi ku sing nambah Imam Ghazali, sing wa'fu anni mboten usah di waos. Nggih. Terus sak badane niku teng hadise dijelasake, Pak. Sak badane napa mlunggu ing antaraning sujud loro. Summa sujud hatta tatma'inna sajidan. Dikangen sujud koyo sing dilakoni teng sujud sing nomor sepindah. Berarti rukun salat, Pak. Ing dalam setunggal rakaat sing dibadani ping pindho niku napa, Pak? Sujud. Padahal sujud niku posisi napa, Pak? Sing jenengan gak enek regane, ta merasa hina. Posisi salat menunjukkan bahwasanya manusia niku napa, Pak? Tidak ada nilainya. Posisi ini napa, Pak? Sujud. Soalnya nak wong sujud niku kan merasa apa, Pak? Hina. Makna ibadah itu diantaranya napa, Pak? Adul, merasa hina. Makanya sujudnya disuruh 2 kali. Dan ketika kita sujud, sing kita was napa, Pak? Subhana rabbiyal a'la. Tapi kalau ruku, subhana rabbiyal adzim. Keng napa kok a'la, Pak? Mboten al-adzim. Duduh nobile Gusti Allah niku sing maha tinggi. Jenengan mboten nenten apa? Mboten apa? Nah, pada saat sujud niku kita merasa apa? Betul-betul hina di depan Zat yang maha tinggi. Makanya sujud ping kali. Berarti nak salat sujude ping pisan mboten sah. Summa fa'alda nika fi salatika kulliha. Terus awakmu lakoni kaya mengkono teng sholat-sholatnya awakmu, teng sholatnya awakmu, maksudnya teng rokaatnya awakmu, kulihat sekabiani. Berarti rukun sholat, Pak, sing wonten teng hadis niki nopo? Nomor setunggal takbiratul ihram. Nomor kali al-fatihah, rukuk, terus nopo? Iktidal, terus sujud, lungguh ing antarane, sujud loro, terus sujud sing nopo? Kali. Tetapi tumak ninah wonten ping pinten? Nomen tumak ninah panggonane apa?
panggonane napa Pak? Rukuk tumaknina, iktidal tumaknina, sujud tumaknina. Terus napa? Lungguh ing antarané sujud loro. Berarti tumaknina panggenane teng patang panggenan napa Pak? Rukuk, iktidal, sujud, lungguh ing antarané sujud loro. Kudu tumak minah, berarti satu rokaan niku isine niki Pak. Dan terus salam kok gaung enek lah. Salam niku butuh hadis sing lainnya. Terus nopo tasyahud akhir. Tasyahud awal hukumnya nopo? Sunnah. Yang nopo kok sunnah Pak? Soale Nabi tahu sholat asar, enek sing ngarani sholat duhur. Nabi apa? Oleh rong rokaat terus ngadeg. Nanti kok Nabi pun ngadeg. Balik tasyahud awal apa betul Pak? Betul, tapi diganti kali sujud sawi. Duduh lo pilih tasyahud awal hukumnya apa? Sunnah. Sakti pahami ya? Berarti kesimpulannya Pak, nak sholat mau enek piro-piro penggawean, enek piro-piro ucapan. Saat ini Pak, ucapan teng sholat niku sedaya sunnah kejaba limo waosan to ucapan. Napa kemawon Pak? Napa Pak? Takbir. Takbir napa Pak? Takbiratul ihram. Terus napa? Al-Fatihah. Terus napa? Rukuk. Terus napa? Rukuk kok ucapan to? Rukuk iki penggawean aku kok biduwi. Takbiratul ihram, Al-Fatihah, terus napa? Napa? Tahiyat akhir, terus napa kemawon Pak? Salawat Nabi, terus napa? Salam sing nomor siji. Berarti sak liyane 5 niki hukume sunah. Ki ilmune angel lho Pak, golekane. Meskipun jenengan tak apa cilik kan yo sholat toh sampai saiki insya Allah tasik sholat namun boten boten nong pengajian nanti kesimpulannya nama sing wajib limo takbiratul ihram Al-Fatihah terus apa tasyahud akhir attahiyatulillah niku lho terus sholawat ing ngatasé Kanjeng Nabi teng tasyahud akhir. Terus salam sing pertama saliyane niki hukumé sunah. Contone napa Pak? Takbir intiqal ya mesti sunah. Kan wasan Allah kok donga iftitah. Wajah tu hukumé sunah. Isti'adzah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sunah. Subhana rabbiyal azim. Sunah. Subhana rabbiyal a'la. Sunnah. Terus napa? Dungo ing antarané sujud loro mau. Nggih, sun. Sunnah. Saiki pahami nggih? Sakniki, Pak. Sedaya penggawean salat hukume wajib kejaba telu. Lah iki angel, Pak, jenengan jawab e. Kejaba telu, Pak. Apa? Apa telu kuwi? Apa, Bu? Niat niku ucapan Pak, niki penggawean kok. Berarti rukuk penggawean apa mboten? Rukuk. Hukume napa? Wajib. Sujud penggawean hukume apa? Wajib. Itidal penggawean hukume apa? Wajib. Al-Fatihah apa? Al-Fatihah ucapan Pak. Iki penggawean, penggawean. Penggawean napa? Ngangkat tangan. Berarti sedaya penggawean sholat hukumnya wajib. Ini penggawean loh, mau ucapan. Kan sholat nih buatan penggawean yo, ucapan. Kejoko tiga, namun setengah namun roful yadin ngangkat tangan. Ini hukumnya sunah ngangkat tangan kan penggawean. Nomor loro, apa Pak? Jalsa al-ula atau apa tasyahud atau tahiyat au wal tahiyat niku kan napa penggawean tapi hukumnya
sunnah. Terus nopo Pak? Jenengan salam mengok nopo? Nengen to ngiko. Nengen. Soale nengen iki kan sing salam bareng tapa apa maneh ngiko jelas sunnah wong nengen wae. Sunnah sing wajib kan muni assalamualaikum niku. Tapi sing penggaweane mengos niki sunnah. Tapi niku kesimpulane nggih. Nggih, mugi-mugi saged dipahami to pada bingung nggih. Wis sampe-ampe jenengan salat nyante mawon gak usah diilmuni ya tetep salat saiki diilmuni mundak bingung lha kuwi jenenge ilmu. Nek gak tau diilmuni ya nyante wae. Mungkin cekap saking kula. Monggo Pak Kadir. Ya, saya mau berbicara.